Berani pecah diri. Not each other. Ini kan lewati omah lho. Kae lek om tau tak jak lho. Lah yo lewati omah sik lho. Gak, gak durung omah ya. Gak durung omah malah. Durung. Wong kelo piye? Pom bensin lho, om. Yo pengen nganam. Goblok kae wong iki. Senane yo. Tempel kae. Ini. Pom banyak lho. Thank you.